Aja di skip, nek iklannya aja di skip ya. Wis, ngono wis. Yo, Mas Bro. Eh? Dah sik tau meneng. Jadi anu, hari ini kita mau anu Ke jamput nih. Hari ini kita mau pergi ke Malang, mau ada urusan, ada kepentingan. Tapi kali ini ndak ya, gak dewe, gak sendiri ya. Sini ada damput meneng sik, we rong in frame. Jadi nanti ini sekarang jam 9.30. Nanti perjalanan sekitar mungkin 4 jaman ya ke Malang ya, ini dari tempatku ya. Lumayan jauh. Terus kok tasmu anu kayak ngarep kayak ya, tasku nggo bopongan. Wih. Aku tuku masker Dukcapil kegeden nih, Mak, molor. Yes, gua langsung tuku jalanan. Yes, ciao. Yuk. Yuk wis. Jadi ini kita sudah anu ya, ini dapet apa sih? Sudah di Wis, banter, Pak. sampai Ngantang sudah masuk Malang. Kita tadi habis leren Jembatan. Untuk Jumatan ya. Jumatannya itu ada masjid Dudono. Gak ketok, Bos. Ya wis kuwi nek Menjeru. kono mlebu iku masjid. Oh iya. Lali nek ki mau dino Jumat. Bae kok untung jek enek dalan, jek enek masjid. Kita aku wis. Ayo, Wes, yo. mungkin delungkas. Delungkas. Aja suwi jane. Tapi gayanya delungkas ngono ae. Kita lanjut perjalanan kita. Wes, Gas, ayo, wes, gas. langsung wes, suwen, Yo. ayo. Jadi sudah sampai di tempat penginapan Jo, penginapan. Percaya aja aku teko-teko ngletak. Ini wih, wih. Dengan santuy nih wis gletakan yo Jo. Nih. Padahal si nyetir ket kok ngono mang kan aku ya ceritane. Dhek nyetir wis kok kota. Nyebel rong aku gak pati kuat dong. Apa? Kantorane. Iya, kowe kok langsung kocap jek. Tapi kayak ngono aku tau baru turu sore sampai kowe tau. Aku yo urung tau, Jo. Gak tau turu awan malian aku. Wis minggu istirahat sik. Ini masih jam 3 kurang. Nanti ngenteni buka poso bareng. Ini tak duduhkan jobonya. Tak duduhkan. Sik, ih. Tak duduhkan dhewe nutar-nutur gak nganu kok. Ini perpepean iki mang andukmu sing ndi to, Dul? Ini klambiku tak pepe untuk menghilangkan kuman-kuman berbahaya. Jadi turu istirahat. Yes. Yo. Iki wis teko neng desa. Enggak, kok neng ndi to lha iki neng ndi arep e? Hah? Piye? Bro. No face. No face. No face demit wae. Demit duwe face. Kok. Yo. Loh, anak wong wis e. Gak sing gravity ngene lho, Pak, sing kene ngene sing enggak. Lah iya. Berarti kono, sing kono. Ora saomah kowe. Ning jero to. Sungkan ta aku tapi. Jadi ini sorry vlognya Mengejar takjil. Anu apa, loncat-loncat ya, loncat. Ini sore udah jam 3.45, mau ngabuburit. Waduh, ngabuburit. Sorry nek apa suaranya gak patek krungu iki, mergo pinggir dalan. Ya arep golek-golek takjil gratisan iki jane. Golek gratisan takjil. Ini kene, ning masjid iki lho golek gratisan takjil ya. Ning ngubung-ngubung iki pinggir dalan kayak wong opo eh. Suaranya nek gak krungu, sorry. Woi. Astagfirullahaladzim. Dengan style yang sangat sangat sangar. Swallow di mana-mana. Wih deh, kayak Gus wes eh. Longok. Lho lho. Golek gratisan nih segede iki. Dengan swallow bersarung, kaos oblong, weh jan. Wis teko masjid, golek golek takjil suasana sore. Nanti mungkin ini mau arep buka puasa dulu, terus nganu ya. Diwasi wong mak aku anu dongkrang-dongkrang ngene iki koyo wong apa. Wis sik nano kone. Ciao. Yo. Bro, sorry sorry. Jadi ini tadi udah kita udah wes nganu ya, sudah maghriban di masjid dek mau. Ini selesai saat maghrib. Ternyata takjile gak enek. Yo, Kayak ngapusi. Mbae ngapusi. Wis bujuki mbae ya aku. Aku dibohongi tok aku karo mbae iki. Karo dulur iki. Ini Terdampar. Terdampar. Duh, ini mana ini cahaya sahabat ini? Wah, wush, cahaya sahabat. Kurang padang ya. Kurang padang. Terang-terang ini cahaya ilahi kudune. Nah, jadi rencananya ini habis ini mau golek panganan. Golek panganan. Aku didoboli mbae iki mau. Golek sego karena belum buka, cuma makan air putih. Eh, makan sih. Cuma minum air putih sama kurma. Santil, tok til. Kurmane atas bisa. Masa ngono atas? Nggonku gak le. Pol nggonku. Nggonku gak, nggonku. Rasane wis gak koyo kurma. Rasane gak koyo. Gak oleh ngono. Bersyukur. Oke, ora. Ya bersyukur. Bersyukur. Alhamdulillah. Ayo. Masuk melorot terus gocek kan. Karena besok sudah kembali ke alam kita, Ke kehidupan biasa. Ke kehidupan yang asli, ke real, ke kenyataan ya, besok kembali ke kenyataan hidup. Mangan mangan dhewe. Di omah rutinitas wis. Rutinitas Kan saya. hiburan lho itu. Iya. Jadi habis ini langsung ke golek sing yo engko delok sing murah apa ngono. Biasalah ngirit ya. Wis, cak. Duh. Ah, dobol. Jadi iki aku mlaku. Ditinggal cacah. Mergo montore sitok, bocah telu. Eh, bocah lagi teko kalau bocah. Ya Allah. Kamar aku ora iso fokus. Ning ngarepe SMA Kertanegara Malang. Ya Allah. Codingan, Bos. Yuk, gas. Ya, akhirnya di sini mangan-mangan dibayari bae. Bae. Apa? Keliling berapa? Apa? Ayamnya apa? Apa lho, Weh? Ayamnya padha saan padane mawon, Bu. Lele semua. Nggih. Pakai nasi semua? Nggih. Makan sini bungkus. Iya, Bang. Kene Kula mboten, Bu. Boten lele. Kalih mawon. Anu kalih mawon. Makan sini apa bungkus? Tahu. Gak tahu tempe we. Khususnya berapa? Padakno kowe kowe dulu. 5.000. 5 ribuan. Weh, iso pira iki? Padakno. Wis. Ya wis padha ya. Transisi. Ora kabeh nang Wih. Ya ora kabeh di Malang. Tapi lah bakul-bakul sing ning kono lho. Yo lah. Perbincangan. Apa bakul-bakul sing Enggak mengabadikan lah. Caki wajah-wajah kok sejarawan. Jal padu apa? Anu paling di BC paling. Yo. Jadi ini tadi pethokan cake. Gus. Ke Gusnya kayak. Wih. Terima kasih sudah dibayari mangan. Iya deh. Anda itu hidayah. Dan ini lagi nunggu saya iki dijemput temene koncone. Ki sorry ini pinggir dalan jadi nguang weng wang weng. Akeh ngap ngap ngap. Ini di depan ngarepe UB. Ini UB. Ora ketok to? Ya pokok ki UB. Betul. Koncone telepon wis. Ya. Kok gelap? Cahaya sahabat mana ini? Cahaya sahabat. Oh, tidak teko. Ini, lah. Lah. Cahaya sahabat. Yuk, wis. Samono sik we. Dokumentasi kali ini. Yuk. Senajan ora penting dari awal sampai saiki. Tapi tetep dilike-like. Aku emang bambung. Wes bar. Waduh. Ada dua orang santri, waduh, santriwati. Wah. Ya, ini namanya Kang Tigris. Kang siapa? Kang Tigris. Kang Tigris. Ini private, private. Rival apa viral? Waduh. Rival. Rasisme, rasisme. Wah, rasisme. Itu namanya, Bos. Saya notu rasis badan. Kowe omong apa, Cok? Saya notu rasis.